Sebab apa? Jalaran penjenengan sambung ke bareng narbuko kaswargan kagemadi kulo kekali. Aji mus tapi kot menawi mekaten kulo ugi dipun padosaken margi ning kaswargan. Hei, kakon penjawut tundianta. Jolala, jolali, jolala. Sing jolali apa nih? Petro, non. Piye ceritane? Mboten ngerti kon sing ngerti kok kaya le. Heeh. Sampeyan ora percaya kali kula. Ndara Punta Dewa ya kepikot dening Prabu Jayangloka. Wah, keparat para mrene jajan seperti eh kon piye kaya apa ratu ya tendangane legane. Wela ta. Eh, balas. Iya ini ya orang ada kuih caranya truk bales konjur nganggo teklek tatu endasku orang sengo astrek sengaja wae orang sengaja apa wong kita kok kuih mulai dikit mau kok nyesek iglugu tiga ikaren gue guys teklek mbahan gue bales aku iya blok gegeku ke satu lito lit mel terajating bojo kawuryan mus sunyaruri Astuti Ndorowati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngidin. Iya Kakang Semar Mbak Tompo ora liwat tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih kula tampi sinuwun mandura katuran karaharjan rawuhipun. Yo Kakang Semar slametekaku ning sambi kula tansah binaring kaning kawidadan aku ngaturake pudyastawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi karya bombong raos sing manah kula Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndorowati yayi dawah sami-sami sawetawis yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel inggih kasinggihan mekaten mboten cecala ingkang langkung rumiyin kan ingkang ngroko Ndorowati sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono mugi kasekecakno anggen jenengan lenggah Koko Prabu Ndorowati kawon nuwun sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Manduro kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iyayi dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngroko ing Manduro mugi katur kula tampian dadosaken suka marwata suta raos sing manahipun ingkang rayi ing ngamarta. Kresna kakangku aku ngatur ki bektiku katur. Ya perku dara ndak kompo pangestripun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katuru. Ya perku dara ndak kompo. Ora liwat pangestripun Kakang Tampanana. Tak gegem dadi ake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Ya Arjuna ndak tampa pangestuku Tampanana Janaka ndak tampa pangestuku Tampanana
nun kula ngantaraken bekti kula kunjuk sinuwun Manduro sinuwun Darawati nolo garing tak tampa. Iya, nolo garing tak tampa pengestu kuwi tanpa nono. Kula ngantaraken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati sinuwun Manduro. Iya ya Petruk tak tampa. Pengestu ku tanpa nono Petruk. Iya, Petruk tak tampa pengestu ku tanpa nono. Gaga Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Gaga Prabu. Kowe ngapa igong tenguk nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakno Pitru. Iki Raden Jangan Nongko. Janaka Jangan Nongko ora. Bakong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri meneng bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tanpa nono nune nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Yo Bagong slamet. Pangestuku tanpa nono. Nggih, sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Jawi nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Oh ya dutheke sampean. Wis tak go mlebu. Nggih pangestune kula niku wong cekat-ceket e. Udah cek barang tak gawa nak kula niku karang semangat kok siap ngonten niku wis beres. Yo Bagong ya ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka Saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku mengko pengen njiake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Haji. Aku ora ditareni babar wisen. Mula nalika semono Kaka Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Raja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung? Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten sabta ari kelungguhan menika Ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten sanget kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan Ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lair ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbo gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lair menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih boten ngerti lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplek kula niku namung panakawan. Ewadene nek Ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar kula ya ora bakal silak. Jernyatane kula niku wis dituwake wong tuwa niku ana jarwa dosoke metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa ngene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika. Nuwun sewu lho Den, boten nami kula nilar dhateng sinuwun Ndarawati babar pisan boten. Ning Gandeng Semar sing pun dipasrahi anggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening kepunden kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kalawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa malah yang perlu Kresna nedya mbantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Mergo sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ngibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane, kreta lan jaran menika isane mlaku ya mergo kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan-dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruang. Mboten mung Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane
ngamarta niku kasembatan dipun bangun dening Ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprastha. Sinuwun ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar. Neng kaindhaane ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Haingge bab pewangunaning praja, pewangunaning kutha Gora, pewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahi wonten Parden. Sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semario. Mula bab niki ampun disangga entrek sinuwun. Kula wis matur bola-bali kalih sinuwun ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung titahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pancoban menika werni-werni. Wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo dunya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Yo. Monggo abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Yo ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso limbangun Ngamarta bakale rancak niring sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijongko tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Kresna sinayang manggulung mintonaken tiwi kramaniro. Kang mitra ning asto aneng asto. Dereng antos parwus sami bawacana kasarup raptaning Nalindra ingkang saking telantas sabrang galia galia karya cingak kang samya mulat. Prayitno semurus semurus titian ikantayan nitri sunya purnomo sasi
kegiatan yang latar milang lintang bimo sati om pangling lah kok nuwun sewu gandeng kula menika derajatipun namung pono kawan sampeyan nalindro mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang kula dereng nate srawung sampeyan niku nalindro saking pundi sinten jejulukipun nolo garing apa iki isih kancamu apa piye duk lah ngawur pak aku ora tau srawung karo Nalindra sabrang Petro kuwi mbok menawa tepung nek kita-kita ya aku kok kaya urung tau ngerti Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal kenal ora Gong tepung aku lah sapa Gong sapa sik tak iling-ilingane Wudu. Tak kira sapa? Hah? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae, wudu. Dedepi adeke lek kejem iki kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku. Aku Nalindra saka Pudhak Setegal. Wah. Pudhak Setegal, yo. Ingin sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo. Yo, kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar. Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Wah, dah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Maloyo. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar ngerti yo aku tekan orang papan kene niatku memang bakal boyong marang gue apa itu sababe dini gue bakal tak boyong negara aku ke taman pegeblok ake poro kawalanya ngesuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan mongko cetol dawing dewa yento aku kudu boyong Semar wih gantine negara aku iso malu yo temain jati jati mamulyo negara aku bisa sirep pegeblok itu ngomong oneng prajaku yang ibu Pudhak Setegal yen to negaraku ditumbali nganggo getihe Semar Badranaya Semar kowe manut ora boyong eneng negaraku dina iki engko Reng kok kowe to Reng biasane iki Bagong kok wes ya nganggo ganti apa terus sing rol kok mengkon Bagong terus Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nolo Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa? Jayeng Logo. Yo, aku Nalindra Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kok kaya terwelu, terwelu nyeletak bathukmu iki, Pak. Wah, iya wangun iki kowe nek nesu wangun padake. Rumangsane menungsa iki. Walah, menungsa. Sopo we anake Semar sing barep insinyur Nolo Gareng nganggo insinyur barang lulusan ngendi lan cerewet Petro rasah nyangkem nggo ngapusi iki bebas wae insinyur IR insinyur Nolo Gareng dasar keporo nyoto kowe sapa Prabu Jayeng Loko saka negara Pudhak Setegal kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya ya kuwi bapakku ya ayahku kowe ngandhake ento negaramu ke taman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu mora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa dewa sapa wisike kayangane ngendi aja mung patut bisa ngucap arep awakku kuru kaya ngene nami ditandhing karo ratu kaya kowe ganep 10 ora bakal tak tinggal ucap leleng tenan. Munia. Dewa sapa wisike lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo tumbal dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal.
Dewa ingkang wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Genah kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu kuwi nyetel pidhato. Aja waton bisa ngucap kowe. Semar kok arep digo tumbal. Ora ana wong ngilangi pegeblok kok dadak kanggo tumbal menungso padha karo mateni sampe padane menungso. Ilanging pageblok ning negaramu ki kudune kowe merintahke marang para kawulamu manembah marang purbaning Wang Mahanasa. Tansah ngucapake syukur kersane Gusti dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi gustine. Ning mergonggonmu ora tau ngucap syukur, mergonggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti Kang Karya Jagat, mula negaramu diparingi pageblok. Peleke. Kowe kena Boyong Semar. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk Gandrawala. Lho piye kowe? Lain apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya mung ketok aku ki mrabu ngono lho. Mung ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedeke kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe Mbayong Semar. Ning kudu nglangkai kuandare kae sing ngirunge dawa kae. Sing ngirunge dawa kae sapa? Kae adiku lanang. Ayal gojo karang kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi mungsuh adiku Petruk. Langka ana batange adiku sing matane amba kae. Ndi sing matane amba ndi? Nole ora ana. Wah, Dian. Wah, wong kok kaya plenthong. Plenthong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai. Nganu omongane sasa karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Lah sing tak wedeni apane? Ngendi? Wong pamane wong neder kate tayan. Ayo, metu jopa. Ayo, metu kowe apa aku sing tekan ning pati tekan. Ayo, metu. Cekar aku nyaman. Petruk kakangmu kae tututana. Lah kok serang srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu kok nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututana. Nggih, wah jan garing iki. Wis repot-repot ke wong tua, Bagong tututana. Emoh lho. Kok emoh piye? Aman gara iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong Ujaidan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok kowe tanpa belani iki piye? Iki ngopo ya iki? Ora ono apa-apa kok cepet-cepet. Bagong nang gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae ra kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok ya. Omongane kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kaengku sak diajar ratu gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring ngopo? Bagong. Nun. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan iki rumangsa duwe ponakawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponakawanku. Ah, nek kowe ngakoni gareng iki ponakawan sampeyan, kena apa? Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi? Kowe ndopo? Apa ya sampeyan-sampeyan iki do menyang wong genah ratune wis dedaya gagah pideksa kulite padha Baladewa dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho Bagong nganter mriki sok nyuleh. Kok malah aja meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngototke sampean pinten taun? Wis ora iso tak etung. Kok sampean meneng wae. Sampean ikhlas nek gareng mati. Sampean lilo nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak bilang. Ndara werku ndara dimong gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngopo begogok nang kono? Sampeyan tau tate dimong gareng napa durung? Durung. Durung ya wis.
syukur. Oh, jangan angel kok bolo dewa niki jan. Njur aku takon ngopo? Darawanku Darandara Janaka jombelani kok sinuwun Darawati kok ora mbelani. Kusik to. Aku dibelani gareng dek kapan? Belo. Sama niku duwe garwa telu. Niku ora ora liwat nembung apik-apik to, metumburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Samana aja dicekel Ndara Permadi. Nggih to. Ndara Permadi nalika semanten dilekke kalih gareng. Gus, nika kang neraka. Ampun ketegelen. Mbok menawa jodho niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Bumajembawati arepa dijukuk saka mburi, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng anu nambujane ngakrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek isih keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk gareng ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho. Apa ngono tenan? Weh, domong ya. Asli kula krungu dhewe. Weh lah dalah. Iya, semana aku njaluk pamit tak mbirani nolo gareng. Saman tahu durung dilabui loro gareng. Durung, durung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane kongso teng Widara Kandang. Yo, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana karo Udawa, sing gelut gareng. Saman mate mboten gareng riki niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane kongso. Nika ora gareng-gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Neng dhewe labuh-labet ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike gareng neng kono kuwi? Wah edan. Sing ngono aku dilabuhi gareng. Wah keparat. Kowe ora omong. Ora tulo ajar. Wis tau dilabuhi gareng rong. Gareng ki anakku. Waduh kleno e. Wah saking mempengku. Sinuwun punta dewa. Piye Bagong? Saman niku jaman babat Alaswana Marta. Sama sing nyingkirke jin-jin. Lah sapa? Malah gareng nika niku nek nggon mantra jin pintere ra jamak-jamak. Saman mboten belani. Aku ra iso perang. Aduh, hooh ya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nih, 1 saket kudu tuku tiket. Pancen ngarep jaluk dhewe kok. Oh, badut to, wong tuwa ora dipancal-pancal wetenge. Kok senengane nabok yo arep menuk rejeki kok senengane beda to, Mas. Eh, Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai Ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluk tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa sih? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Men delok wayange dadak ditodong pokari karo rokok semada. Sapa kowe? Engko tak dudu wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra cukul rambuté, Pak. Eh, kowe men dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Heh, Bagong kae tututana darat-darat sinika wis tak kedhawuh Bapak Semar. Munggung ayuto kelapak bawanya bentar bawanya bentar kebabaknya munggung aloko oh wah mecece meripate ini kok kendele ora umum wah dalah wangun member kowe wani mergo kowe nggawa adhimu sing dedeg piateke dhuwur kaya ngono. Petro. Mundur. Iki tak rampungane. Reng, iki awakmu cilik kaya ngono kok. Oh diantem kae pisan modar tenan. Petro. Kowe ora ngias karo aku lho. Aja ngatoske banyu ngempuke watu lho. Arep kaya ngene iki nek tandhe karo menungsa iki nganti kalah. Wow! Bumi langit tangkep. Wis tenan. Nah, tinggalan. Oh iya.
ana apa-apa nyeluk aku ora sudi aku ora rampungi dhewe. Oh iya. Piye, Neng? Aman. Oke. Ana semaning jajalan sekertaning bawana iblis lanak menungso murang toto. Loh. Kowe arep mboyong karo Semar Badrayanto dareki tumbal apa anggepmu sing doting pendono ngene iki ora ngayom karo Semar Badrayanto ya. Aku anake mbarep Petro anake nomor 2, Bagong anake nomor 3. Hmm? Apa tak anggap Semar kuwi wujuding sato kewan kok arep tanggo tumbane negaramu. Loh. Semar arep tak boyong, ora usah dadak nyenthe-nyenthe suaramu. Wose kuwi nek mepalang karepku tak banting ambar. Piye? Kok tak banting ambar? Welah dalah. Wani ana sing dawet dene abamu. Lena pangendamu. Wah, kurang kaprayetnan. Ketiban sikile ndara werku ndara. Aku ngerti saiki. Aku lek muni ndara werku ndara seru banget. Ndara werku ndara lagi mlaku terus njangkah. Jeng, mulane kendele ra jamak-jamak nganggo teknik kaya le. Nandangi dhewe ya modar. Lho iki ngopo iki? Kowe iki ngopo, Gong? Aku arek kaya werku dara ya. Werku dara. Bungkulmu mlocok kok. Ayo terus dicotke kae. Yo, wah nek kae imbang le. Heeh. Werkudara dasar Baradata Nalindra Prabu Jayenglaga ya Prabu Jayenglaga ayo Semar tak jaluk boyongan Semar yen wis glethak bathange Werkudara wah jebul dadamu parah. Oh!
iki ya arep hoho ning kalah cepet ro kowe. Masa wong mencelot kon ngerem. Setan ora, demit kowe. Den. Ndara. Napa, Den? Pedro. Ngun. Ratune ning tumandang rusuh. Lah pripun? Wah, kupingku dicokot. Wah, panas neng awak. Terus pripun? Kan pripun? Pedro. Nun. Wah. Kowe nembangmu. Aduh. Kok yamene to? Mengko. Wis. Anu kantoko mesti cedak aku mesti Petro kowe nembang wae dhek seneng banget terus griga ning ning tak ning tok tok ning tak tok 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 ngene lek mlaku ayo terus aku dinyanyake gah ayo tantra ayo terus nyanyake ya enggak mau aku nyanyake dro nyanyake ra ho gong tak nyanyake gong tak ajar kowe. Iya jebol sak gegem tenan. Ya wis wis wis. Wong nekat banget iku ora. Nong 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 tamu nong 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 tamu nong nong. Aku dikonane kuwi. Ora usah as tak ajar ora. Santos lho Den. Iki mau do nanggap opo iki? Do nanggap cangkem kula. Tak kira nek kesenian tenan. Sebelum cangkeme beda. Ngantos-antos Ndara. Kurtane bawono. Wah, dal. Pancen ora iso disong gendeng. Kowe ngembe karo Prabu Jayeng Loho. Tiban pusakaku. Kiai Candra Wirayang ora jebol cacamaja tuntang Nalendra Prabu Jayeng Loho.
karo sapa-sapa. Loli ngongkak bangke kok ora wungu. Bareng tak matke ning dodho kok eneng getihe. Iki napa Gus Ndara Janaka nek iki. Ah, bondo we. Ayo. Truk kowe kena ngopo? Omong sing cetok. Aja kaya bocah cilik kowe nangis geru-geru ya kene. Meneng ngopi, Truk. Nggih. Wis gak tangi. Sampeyan kira tau nuthuk kula lho. Wong iki kok ketegeren sing banter banget. Wong ya truk meneng matur sing apik ngontene ra apa-apa kok dadak nuthuk barang. Lha niku wong tuwa lho, Dek. Napa? Dudu aku. Sinten? Ra ngawur. Ora ngapa-ngapa kan nutus sapa ta kowe iki sine tumbak cucuan. Karo kajempel geger kok isih ngedu anake Semar. Sing ngene, gong rene, rene. Rene rene rene. Ngapa ya, Mas? Mas-mas sapa? Kowe nutuk ndasku, ngono to. Nutuk ndasku to kowe. Sing ngomong sapa? Ndara Janaka, Bagong. Ojo gawe ribet ngaku wae. Mbangane aku sing baleske tak pecah ndasmu. Heeh. Mak prinding ya aku. Karo kakang niko kurang ajar Petro. Eneng opo? Kula jereke Dara Werku Dara Musa Prabu Jaya Klaga. Iya, harga juraiku. Bus. Yen modar ora. Ning tenan Ndara Werkudara tak nyanyike ora tangi terus ora tangi tenan. Dadane metu gedhe, dadane metu gedhe. Heeh. Wah, nek ora tak tandingi anu aku tak liwat kene wae terus. Ngerti kok ya. Demit tenan. Aku tak bacok sirahe kok ngerti ora. Gus ngantos-antos lho, Dek. Kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa ya. Werkudara wis tak kunjara lak bonto tani lak kringsung sikile. Ayo, yen perlu Pandhawa 5 bakal lak bonto kabeh. Ha ha ha!
Kawan Petro nggih matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lepat atur kula diagung pangsami. Iya Petro ora dadi ngopo. Peperangan geger to. Iya geger piye? Ndara Werkudara manceng bilani Bapak Semar janji dibojong dening Prabu Jayangmoko. Wah, tandange Ndara Werkudara mboten kanten-kantenan. Nalika semanten jawah kantoko terus kula tembake Ndara Werkudara jumeneng malih, majeng malih. Ning mboten ngertos sangkan paraning bilai. Ndara Werkudara kenging pusaka dadane rah dlewer saking sak lebeting dodo terus kula mlajar wadul kali Ndara Janaka. Iya Werkudara piye wis dibonto kali Prabu Jayangloka terus Janaka Ndara Janaka kuwi majeng Prabu Jayangloka ayo kakang mula bonto warmilani prek prek kuwi apa Ndara Janaka ngantem Prabu Jayangloka dius klekar candak meneh antil meneh dius blangsar terus Ndara Janaka sinun Jayangloka nglepaske panane wrr Ndara Janaka kene gendodo sep ambruk Ndara Janaka saniki pun dibondo dilebokke teng pakunjaran kula mau jatuh kesanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma sinuwun ya jagat dewa Bathara yen to pancen kaya mengkono Petruk mbok menawa Janaka lan Werkudara wis pinesti kudu tekaning pati. Ya wis kowe ngerti apa ora yen pati uripe menungso mau gumantung marang sing gawe jagat. Ampu adi kaya ngopo yen wis pinesti kudu tekaning pati bakal sewu dalane. Muga-muga Janaka Werkudara upama tekaning pati tinampa ning kasuwargan. Gong, eh? Piye iki? Kok ming nyemenes cilemeseneh nyemenes nyemenes. Muga-muga tinampa ning kasuwarga. Kok ora nesu ya, Gong? Wangel kowe. Kuwi nesune angel kuwi. Aku iki bojone dijaluk wong dikeke. Ratu sing pancen ikhlas lahir batin aja kok bojone pati uripe dijaluk karo sak pepadane urip waton nggo kabagyaning wong liyae pati uripe dikeke kok. Ha ratu gedhe putih. Ha iya. Ning saurarane kudu digawe nesune. Menit sinuwun kula duwe nesu malih buta mburimu kuwi. Endi to tenan awan kowe? Aku ki mung ngomongke. Ku tak kira ana buta tenan e. Kaget aku. Wong ana ora nglarani kakangane kok gedhen lho. Ha mung kagete kok sikile mancal bangkean ora. Sorry ra. Panjenengan mboten duka. Petro wis dadi pestine dhewe-dhewe. Wis aku ora bakal piye-piye. Mbok menawa wis kudu mengkono lakon ning Janaka lan Werkudara. Ndak borongake kelawan kowe piye mbonmu ngrampungi ratu kae mangsa boronga wong sing arep diboyong bapakmu. Mungkin pun. Ya kang ya, ya. Luweh. Wis kentek anakal aku. Ratu kok iye. Adine dipateni mungsu kok mbok menawa wis pestine mbok menawa wis kekep gawe sing sing kuwasa. Iya kuwi. Negara le arep tentrem piye nek carane kaya ngono kuwi. Ratu iye. Boyo nesu mau piye tak weruh sampean iki lengsu piye ngono lho. Kami ayo gong terkena ngindumar gulai keroan jenggot apa wuih wis ora kanggo babar blas nek cara aku ana carane ngono kuwi tenan dulur entek kabeh sampean ora nesu babar blas wah wis ora masuk nek cara aku ora masuk Kisanak Prabu Jayangloka
Iki Prabu Puntadewa. Iya dasar keporo nyoto. Apa pancen kowe ingkang mateni Janaka lan Werkudara? Dasar keporo nyoto. Wei, lanane to. Ih, kowe. Napa iki, Kang? Aku bengok iki nuntun Puntadewa iki kaget. Kowe digapake kowe. Digajol cangkemku ning lirih. Ih kowe ngono ya. Aja ganggu kowe senengane ganggu kok ora. Yen mancen kaya mengkono sinuwun malah aku pasang Yogya katuju ing ngene. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene sampeyan ingkang bisa narebuka kasuwarganing adiku sakloro. Yen perlu aja ming adiku sakloro ingkang mbok suwargake Puntadewa golekno dalan kasuwargan. Klakon pencang Barat gue. Wah, wes ketiwasan sinuwun. Bagong ngopo? Wah, wes. Kula jane niku wong urip anti nek kon nangis. Neng kepaksa dina niki kula kudu netes kelo. Wah. Netes kelo mergane apa? Alah. Ketemu kali Jaya Ngelogo. Yo terus Jaya Ngelogo Sumbar. Ayo, adimu loro wis tekan ning pati. Kowe arep ngopo kowe Puntadewa? Aduh. Sinuwun. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sebabe apa? Jalaran panjenengan sampun kepareng narbuka kasuwargan kagem adhi kula kekalih. Adhi wis tabikut. Menawi mekaten kula ugi dipun padosaken margi ning kasuwargan. Weh, kakon penjawut. Ndiantak. Jolala, jolali, jolala. Sing jolali apa nih? Petro, non. Piye ceritane? Mboten ngerti wong sing ngerti kok ya le. Sama napa percaya kali kula? Ndara Puntadewa ya kepikut dening Prabu Jaya Ngloko. Wah, kepalat para meneh jajal sebenere. Eh, kon piye kaya ngopo ratune tendangane legane. Balas. Iya, iya. Nek ya ora ngono kuwi carane, Tru. Balas kok njur nganggo teklek. Tatu endasku. Ora sengaja estlek. Sengaja wae ora sengaja apa. Wong ketok kok kowe mulane ket mau kok nyeseki glugu. Tiga ikaran gue guys, ceklek man gue balas aku iya, iya. Dem-deman gue. Ini artinya apa? Endor. Syukur gue, sikile dengklang kok arendang. Tak endah nih malah gegeblak gue kamu. Hati-hati lo cera musuh ya abot tenan iki. Dorok, bukan ubelot gue ditut kekong dia awasi. Oke, oke. Jalan sekurtani bau iblis anak. Wah, ngewa-ewake tandangmu. Wah, kaya ison waning biar persiap bangun cawas iklingin. Kowe mikut para pandaya gage bolo dewa bandanan. Wah, kelinge panjang kamu kelakon mati dening piye. Kelakon mati dening aku. Kuar mateni bolo dewa. Kuar mateni bolo dewa. Kowe ngerti ora? Iki ratu yang ora tau nanti mambu penantang. Kowe nantang bolo dewa sasat kowe nantang sang iwang nyowo dipati dewaning pepati. Pengen meluput modar di jungakian nyawamu kone.
ngeliga Kyai Candra Wirayang. Parandening cipta sang begawan Jayeng Loga mboten nedya mejahi Nata Mandura. Parandene nedya damel wiranging Nata Mandura. Cumlorot Kyai Candra Wirayang kenging dadaning Nata Mandura. Nalika semanten salah kedaden wujud sardula kagiyat sangya para panakawan wau. Jajalanak sukertaning baune iblis lanak wani bake panah tanpa tali woro kon jenggete wedi mati Petro aja parangi ngarepanku mikir patra jange ratu kae Den opo ora krasa kowe iki kok aku matur kok isih opo sampean mboten kraos lho krasa ngopo Lentuk nang dia terus. Kamu nanti tunggu lagi. Kau nak ngerti masalahnya tak konsep toh kau ngerasa itu nanti siapa ya? Kau tahu mungkin mesti kaget le. Iki kok lelakon ni kok matumpo kau jangan. Ngapa ya jangan nangis sih ke? Ya nak sedulur nak udu. Tahu mungkin. Iki. Iki siapa yang nuduh ibu kau ni? Kok iso omong to. Ini tengok mburi kene. Tak omongi mesti kowe kaget. Sapa e? Masa? Loh. Kowe ngerti urung gak? Urung. Edan. Ngerti urung gak? Wis. Oh, terpelu iki. Oh. Sampe naik di kacang panjang kowe ya. Nesu orang misu orang medeni reng kacang panjang ya apa orang Den apa itu? Nun sewu mas pausakan suku ke mawon Den suku piye? Suku ini pun dipun mas pausakan lho sike isi sike ku yuk gini di sawang ini lho ini buah piye Petro kok yuk gini aku mau berangkang Petro Wah Ciloko Petra, aku kok berangkat ya bih? Sampean boten wujud Kula mestake sampean iso bali kaya wingi ini wujud Nata Mandura Apa tenan ngono? Nggih Ning kepiye engkonku bakal golek Semar yen to aku mlebu Karang Pradesan mesti dioyak-oyak dening kawula Karang Pradesan Yen aku mlebu ngalas yen ketemu karo satu gawak liyane mesti aku gelut karo satu kewan liyane mau Kulo kandeni anak-anak kulo Nolo gareng Petro Bagong kowe ngeturno macan iki Aduh Piye Tru manut nek aku ki wong Pak Abdi didhawuhi ya manut Piye Gong aku nganu aku awak ora penak Tru Awak ora penak-penak Sabloke Ndara Bradya dadi macan malah aku ki gregesi asli Ki mau kari jen karo bapak arjen Bali pengen keroan no malah ngetut ke kena aku masuk angin duduk ye gue kelangan deh terus nganti ono apa-apa nek nganti ngun doro ke wanu pulau tiara tok tut ke ini melangi gong wah tenan loro awakku Bagong wong waras ngaku loro muga-muga mandia ucapmu dewe kowe loro selawas cangkem memer wong tuwa ora tatanan ora. Lara ora sehat. Aku muni masuk angin,
wis keluar dari belakang. Oh, wong tuwa nek nyepatane. Gini wedi ro Bapak. Oh, wedi Semar iki dewa. Nek mandi ucape masuk angin seumur hidup, ah gawe aku jek okae. Ah iya. Wadake sesuk isih pentas ning Piyungan bareng. Masuk angin mau Semar iki ngomong cangkem ora dodome ora. Karo Bapak kok nyangkem-nyangkem kuwi. Ya mandhe ya tegero anak kok. Mula aja sok ngaku lara. Aja sok ngaku masuk angin nek awake waras. Engko ndak diamini karo wong akeh kowe ngerkoso. Sehat. Tak gedhek cengelmu tenan. Lho bapane yang gedhek cengel ora. Pun mang diturke anak-anak kula. Yo Semar. Anak-anakmu tak gowo. Nggih, pun. Lah kowe piye? Pun to. Eh kula wis gerang. Kula wis tuwa. Kula ngerti srana napa sing kudu kula lakoni. Yo, aku manut karo kowe. Nggih, mang. Nolo Gareng Petro Bagong macan iki derekno ndaramu Baladewa. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, ngetoke. Yo nang yo, yo Treyo. Yo. Lah Semar Badranaya sigra mendhet sumping lombok abang den banting wonten ing Bantara ical wujuding sumping lombok abang ana kira Semar Badranaya ingkang lurah genggang sarikma citrane. Ratu sing tekan kene arep mboyong karo kowe kowe rasah selak kowe rasah kumbi manuto kowe dikapak-kapake ya manuto men do ora ngerti nek kowe kedadian saka Lombok Abang Semar. Pinter ngaku wong didaya kowe mungsu Prabu Jayeng Loka kentekan ngakal. Bendara-bendaramu kabeh wis kepikut pancen kuwi ingkang dak karepake lan dadi niating Prabu Jayeng Balugun. Kejaba kowe Pandhawa kudu tekaning pati, kowe ya kudu mati. Lah boyong marang papan panggon aku dadekke tumbal. Netane nganggo rapuh sabdaning kukilo ring kanigara sageter kene dunganing kumlir wuwu sing pinipanca
Ora teko to kaya mangkono Pandhawa ingkang kinunjara dening Sang Nata Prabu Jayeng Palugon. Soto kula kon dadak kendel mulo garing wonten dawuh Petro wonten dawuh Bagong wonten dawuh wah jebul isih kinayoman marang panguasaning para dewa ketitik ora kendhat gun kunjuwun marang panguasaning dewa dewa paring pituduh iki jroning alas sawang pancen katon kaya ora wujudan apa-apa nanging iki pakun jaraning para Pandhawa nala gareng eh napa nggih Petro iki kun jaraning Ndara Pandhawa weh apa nggih gong eh apa nggih burung iki pakun jaraning para Pandhawa weh lah apa iya heeh pon macan niku gak dipripun carane supaya iso ngeluari Pandhawa sampean supaya iso bali kaya wingi ngene Ndara Yuta laruta saking godha sang kuru kula. Yen amutusa sang Sri Cancut Kaliwanda. Sardula kedadosan sang Nata Mandura. Sigra nebak wujuding lawanging pakunjaran ingkang datan kasat netra. Satemah jebol wujuding pakunjaran. Katon ngalela sangya para Pandhawa nadyan Sardula wenteh bali kaya wingi Nata Mandura Prabu Baladewa. Panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula dewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun Koko Prabu dawuh sami-sami Yayi Haji. Nyatanipun panjen kula ingkang dipun pasrahi kewajiban dening Kyai Nayantaka supados angulani wonten pundi dunipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Syukur mangayu bagya sekedhik jumuluk. Dene samangke sampun pinanggih lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi Haji Werkudara Janaka tasih keparang sugeng apalipun Yayi. Iki Yayi Prabu Kresna inggih Koko Prabu nyuwun ngapunten kula wau kula ngoncati peperangan. Kana kula sampun mangertos bilih kekiyatanipun Nalindra Sabrang mriku kula wau mboten sagedipun sangga entheng. Yo nganipun Kakang Salin wujud dados dadi wujuding macan nganti iki bisa ngluwari para Pandhawa. Ah syukur-syukur. Sakniki pripun sinuwun? Kakang Semar jumbo kan ngendikaning Sang Hyang Padha Wenang. Yo mung Kakang karo aku ingkang kudu ngrampungi perkara iki. Werkudara. Iye. Mbarep utawa Yayi Haji kadangmu sepo iki gendongen kondur nyangkarang kadempel. Yo. Kula Koko Prabu Janaka krasa melu-melu iki dadi kewajibaningipun Kakang ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Iye. Mberekaken Yayi Haji kondur dateng karang kadempel. Lah ratu mau piye? Kula ingkang sagah tanggel jawab Koko Prabu. Thank you.
Risang mawe gandrung wah Semar wis klakon tak boyong waduh nderek mangayu bagio sekerti jumurung wadya bolo bekas anjim setan ing mapan ning dandang mangure dina sabuk bakal mangan daging Semar iya lajeng bareng paduka ora bakal kae macak hak cokote jangkare Semar ngger tekaning pati. Harus maring jajalan at. Wah lah kok jebul diapusi harus Semar ilang wujudnya Semar Betranaya mewujud lombok abang sumbinya Semar wah amok lekane ngatiku kok kene we kledang-kledang we ngapusi Prabu Jaya Balukon wah celorong Candra Wirayang mati dening aku we Semar Pak, keneng Pak. Ora. Wis nembet nang kelek. Ya syukur mak teratap aku. Piye Pak? Keneng ora Pak? Ora. Waduh mbok mau keneng. Wis. Bagong lambene ora bapakne kok malah mbok mau keneng. Wetruk panah iki ora sebaene wetruk. Panggraitane kaya menungso. Lah kok dadi tak sikep kaya ngene kok isik. Jolo-jolo kepengen ucul saka tangane Semar. Lah pripun diwangi napa pripun Pak? Rasah tak tandangane dhewe ya. Wah! Sapa kae Pak? Bathara Kala. Waduh. Bathara Kala kok. Waduh, Bathara Kala. Waduh. Bedoro kolo, waduh bedoro kolo. Kau naik seraniat metu mono kolo, rau kono. Mengirok ke omongan ni kakak ni suan dide. Aku melu kaget, melu kok seneng ni udah. Udah bedoro kolo tu. Bedoro kolo kau. Isang menang lagi lah, culak meripanmu. Ya wis, naik sudah kanggo. Terus iso carane ngalahke. Sinuwun Darawati daturi tindak mrene nggih. Wes Petruk mbon. Ning endi? Ning mburi sampean. Sinuwun Darawati. Wong jaman nang adilen niku. Ana sasmintane ingsun jagat paisane ing Ubadara. Dian. Tonjol tenan truk yakin.
asli karo lecong iki mambu iki to. Karo lecong mambu iki ora. Petra wong edan kon. Sinuwun Ndrawati, Petra ana apa tindak meniki? Iya. Niki nek mboten sampean sing temandang mboten ajeng rampung. Mergo kala niku wedine mung karo Wisnu. Nek Wisnune ora ketok kalane ngambrang-ambrang teng jagat. Ratu Ndrawati lho. Aja mbok sawang Ratu Ndrawatine nanging sawangen. Aku iki Sang Hyang Bathara Wisnu. Lho. Bathara Wisnu ya. Kowe tau tate kapok lan nyebut teluk karo aku duk nalika semana. Kelingan ora? Aku tau tate maca srandhing awakmu wis saka bebathuk nganti jejempol sikil. Kuwi ukara caraka balik apa perlu tak sebutke meneh? Wah, mati aku. Aduh. Yang kowe njaluk ngapura tak ngapura ning Baliya. Aja ganggu gawe wong karang kadempel. Bathara Kala, kowe dewaning Angkara. Kowe dewaning tumindak sing ora becik. Aja malik paningale kawula karang kadempel luwe-luwe. Sanak kadang mitra kawruku sing lenggahing temuwuh sakiwa teng nggene Bali men kene tentrem ayem rukun lan tansah majinamat dan daya dinayan aja mbok gori godho ya aku njaluk pamit. Usakaku ilang tak kedhepake. Iki Semar Badralaya. Wah, edan. Aku bareng krungu swaramu kok pengen ngambung. Edan iki opo iki? Aku kok dadi malah bergairah. Aku kok pengen nyium dirimu. Hei, edan aja kemur. Ayo mati. Lah, tenang to. Aku wis ngerti nek kowe iki durga mulo ambune parfume ora paling odoron. Atau padahal parfum kuno banget odoron. Aku iki pancen wong kuno ya parfume kuno. Atau padahal ayo bali. Ayo bali aja gawe katentreman kene padha congkrah. Aja gawe geger kahanan kene. Kene ben ayem ben tentrem ayo anak buahmu go bali ora go bali tak ajar kabeh. Nyuwun pamit Kang Semar. Ora pangling Petro iki. Wah, cangkemmu. Iki ngopo iki? Wah. Satriya nunggul pawanan. Raden Ratukuwer. Warakudara. Wah, ayo ora nerimake ratu gustiku Uncali Tunggak. Oh!
wis rampung. Wis tak rampungi. Wah, ora podo bau-bau. Sisane isih ora. Nggih paling sing cilik-cilik niku. Wah, aku golek keringet. Jagat tumungu-mungu paning sak pucaking wukir.